Neng Bashe Baka Maneka warna peteng odiono miang panjra sarwarukmo Noro Noro Wata Obro-bro banyo kang su merat penyaring tejo laliwa sisiring dadit ong ong wimbo kekondom re tiuping maruto maruto mando kabaran mangambar kumas om Mastunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Mastunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Nun Sewu Kakang Narado
Kakang Resi Kanika Putra. Sarau jangan diko Kakang Kanika Putra wong tening Bali Martiu Kundo Manik dinten sak mangke menika. Ingkang rayipun Jati Murti ngaturaken pasegan panorami kunjuk sandhap pepodo paduka Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Kencang waru doyong bak bak pong bak bak pong buk beleng kali jadi sama sing gawe awlan ngono nggih di sampun lo tami angkar yo bombong raos sing manahipun ingkang raka ing sithik pangdaludal asung pambakripun dika Adi Pramesti Bathara Guru namung kosa wangsulipun kepanakipun ingkang raka ing sithik pangdaludal ngaturaken pundi astawanipun ingkang raka mugi kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru kawula nonton Kakang Narada. Kulo tampih karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kulo Kakang Narada mboten langkung kasekecakno anggen jengan dika lenggah Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih inggih sampun mboten kirang praja kibisanipun ingkang raka ing sithik pangdal-dal dinten ri kalenggan sak mangke menika di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra ulun diweji Rama Bukulun Semban kula. Tansah pinaringaning kawidadan sowan kula tebih saking Sambikala. Namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah. Sumangga ping pabegdinipun ingkang abdi pun Surapati. Kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata Semban kula, Rama Bukulun. Ulun lampah karya bombong tiyas ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula. Kula mundhingga jimat paripih dayanane kasantosan. Apa dene Yama Dipati prayogakno nggonira ngadhep kawula nandun inggih sampun mboten kirang prayogi wisawanipun abdipun Yama Dipati Rama Wukulun. Wangsul ngersanipun Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Narada karana rikelenggan sak mangke kula wantun ngawontenaken pepanggihan. Pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martiu Kundha Manik. Mila saderengipun ingkang rayi ambabaraken menapa wigatosipun wonten asuka liraning penggalih kepareng anglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jati Murti. Anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra. Kakang Kakang Sidik pangudaludal. Jagat iku Bathara nuwun sewu, Dik. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau jernyatanipun. Panjenengan menika dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalindranipun para dewa. Wondene ingkang raka menika menika dados kami tuwaning kayemangan. Mila sampun ngantos katimbalan ing wanci rinung nadyan ing wanci ratri, katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda utawa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sak mangke gandeng Kang Raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martiu Kundha dinten sak mangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ing Raka kejawi namung enggal kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa. Mangka menika benek lan adat ingkang sampun. Menawi keparang kawedane ingkang kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi dhateng sanggaling para putra-putra kadewatan swawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dhawuh dhateng neraka kanthi jejagongan catur netra kaning kekara isi dipangudal-udal kula cemadhong dhawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru di Adi Bathara Manikmaya andra ingkang puswita rum kasiling samirana mri om saka gaduh
nyo Maweraras ratnaning driya Mastu nomo sidam karing bawono langgeng Kakang Rodo Kakang Resi Kaniko Putra. Punapi? Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babakan menapa, Di? Mesthi kemawon Kakang Rodo ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun candra. Kayuwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sanggyaning para jawata anginipun sami lenggah. Wonten ing kayuwanganipun piyambak-piyambak nanging sabab menapa wonten pinten-pinten dinten menika katingal wonten hawa panas ing sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para jawata Kakang menawi kepareng Kakang amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang. Alah dalah. Nyuwun mapunten lho Di, nyuwun mapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngrasa paduka di Pramesti Bathara Guru. Menika babar wisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing Raka Gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih elok. Sebab sing ngandika menika mung dados nalindraning para Jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ing ngertos mobah mosi ing jagat raya. Ngertos dhateng mbah musi ing para titah sampun malih po titah swantah nadyan kutu-kutu wangato kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten lawa benter kemawon ndangu dhateng Raka ing Sidi Pangudal-udal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged mujudaken satunggiling panodi dhateng Raka ugi saged. Kakang Rodo, punapi? Ulun menika nalindraning para jawata. Ha nggih. Jeng andika menika kami tuwaning kayuwangan. Nadyan dipun kados menapakno, menawi kayangan menika wonten paridamel, mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayuwangan. Sanes kula Kakang, menika angka sunggal. Angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa, langkung sepuh Kakang Rodo tinimbang keng rayipun Manikmaya. Turta kula menika minangka dados nalindraning para Jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayewangan. Dosa menapa badhe kula sandhang menawi kula wantun ngungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing ngangka tiga adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rodo. Kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak mesti kemawon ingkang batang tiyang sanes Kakang Rodo. Alah dalah panjenengan menika saged kemawon pados karti sampai ke supados ing neraka munjat ngersa paduka di Pramesti Bathara Guru. Ha nggih nggih mboten dados menapa menawi jeng andika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun mok monggo sami dipun petang. Gara-gara ingkang saged sumundul wonten ing kawiyat mriku, petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng mriku ugi andadosaken gara-gara kayuwangan. Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar, mboten wonten kayu ingkang aeng. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan Kakang angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa sekong anggenipun semedi
wekasan daya kekuatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mengkaten kakek nggih. Namung kula titik kanthi paningal batos jagat sak mangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang alampah tapa. Mboten wonten. Ingkang ketiga inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun kayiwangan menika kiyang dadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan contonipun. Nalika Prabu Naga Pracana lan Patih Sekipuh etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra-nalindra mboten wonten ing kepengin ngungkuli pangwaosipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana mongko dereng purna dharmaning kasatriyan. Lah menika gandadosaken gara-gara ning kayiwangan. Inggih kakang inggih. Menapa wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madeg brahmana? Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paningal batos mboten wonten satriya ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten nasih ketutupan roning salomba perkawis menika ing ngandadosaken gara-gara madyaning kayangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ing damel gara-gara wonten ing kayangan menika mboten lur wong loro saudan telu saurupan. Mereka mboten wong limrah nanging pancen winong-wong dening dewane winong-wong dening sing kuwasa ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah mereka dereng ketingal sinten naminipun lan niatipun menapa. Lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga andadosaken gara-gara ning kayiwangan mekaten gagah nggih menapa dikuring ing semalah sampun priksa kabedhau dodho kula kapendheta manah kula sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Trada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun ngados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ing kepingin gadah gegayuhan nanging nyatanipun titah menika dereng sagedipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Trada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salomba. Inggih leres kok di kula mboten badhe atur dura mbok menawi andang dhateng kemutra pun Bathara Indra sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi Indra wonten timbalan apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati ulun naden kabejauna kula nderek kula ugi mboten mangertos jumbuh kan jawipun Iwang Wikro Narada nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati parandene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandhi dening panguwasaning Gusti menika pukulun. Nuwun sewu pukulun. Upami ya paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ing badhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula kang sangga kuwi den saronta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar, iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi gara-gara kayiwangan. Sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuatane nganti sundul ning kayangan Suralaya. Ah, menika laku prayogi, laku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sak mangkiripun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sanghyang para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau srana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi srana mekaten kula kinten saking pamrayoganipun ing Raka Isti Bangtaludal sarta atur waliyanipun ing Raka dinten samangke titah menika anggenipun gadahi gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan di wonten sambung rapetipun kaliyan kayangan margi
Namotaipun titahing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sampun rapatipun kaliyan kahyangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing kahyangan. Lha menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika di Adi Pramesi Bathara Guru. Sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin nawang sesongko ong nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya ong kurdo kuro reka kiri kiri ronang gono magawiyo gelari rowang wang ong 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 didemat janing kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandhanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan agar legek madyaning Datulaya Bali Marti Kunda Manik nalika semanten adyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare megantir wadu jare mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger Jawi piyang ngarsa tangkep ing mriku sebar bonamuk apa to kang dadi tarunane ora ana apa lo jawete ing damel geger madyaning kayiwangan kejawi wantun wanun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minggah madyaning Bali Marti Kunda Manik akarya geger sanggane para dewa para dewi samya nguningani dateng titah kala wau manunggal ing sanggering para jawata e kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning Bali Marti Kunda e kanca piyak-piyak wene dalan Thank you.
trapsilaniro ngaco makan astaniro kale astaniro kale pisan yang nganti koma kawe obronto yang nganti koma kawe obronto Kakang Roto Kakang Resi Kaniko Putra. Ah, menawi di sak menika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadahi pepenginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin mboten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing kayuwangan mboten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Ah, lho dulu tenang. Perkencang warudayong, pak wong. Ah, lagu mele. Bagong iki ya ngerti dalan ning kayangan ta ya. Nganti tekan kayangan barang iki ngopo bocah iki? Ah, Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun pirsa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Mereka mulai penjelasan buatan ngatos-atos ah, mereka makanya penjelasan saged wah kewirangan lidi inggi kakang kulo badi ngatos-atos inggi ah, itu lah bucah kok nekati lah jamak-jamak ini ya karo sopa ngono lho kok nganti Bagong kok tekanangan ini wigatinya apa lho pono kawan Bagong sawise sato tonggun mungadep podorarjo sak praptamu Bagong pono kawan Bagong lah edan ta iki mulane ket mau dirasane ora nyaut lah walah bocah edan nggih Bagong wah jan wis ngeget-geti iki teko iki lho teko dengkul kita iki ora iki betara antara wah dewa waduh nyuwun ngapunten Bu Kulon mohon maaf lahir batin iya wah bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki kayangan Suralaya. Waduh. Monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora numpak sepur iki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki. Waduh, pirang-pirang iki ya, Dewa. Iya. Sowo iki? Lho, basa kita iki. Sinten Bu Kulon? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndrasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Beneran apa? Yama Dipati. Yama Dipati, Dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna e. Niki sin niki punen Bathara Guru, dewane para dewa. Lungga kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lah. Dewa kok ngeplaki ya ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manewaya, sesembaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa ngetotra kama? Sembah sujud kula. Iya Bagong ora dadi ngopo? Pukulun. Ana apa?
astanipun sekawan. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat iki. Ki iki iso dikandani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho pokoke ulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami itu aneng kayangan. Ayo kok sikek santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi raharja sak prapta kita. Nareng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nareng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang kladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampan ana. Kula pun dienggo jimat paripe. Dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayogakno nggon mulungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing kayangan. Mekaten Bu Kulun, nggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulun. Iku Kakang Rada. Wala. Sampeyan ngene iki sepon iki to? Iya. Kakang Rada. Iya. Kowe Rada Raharja sak praptamu Bagong. Pengestunipun Kakang Rada. Sing Kakang iki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Iki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang ora entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki bator e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Rada mbok inggih pun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Heh, ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Wengis tuku tampan ana. Pengantripun Kakang Rada. Kula pun dienggo jimat paripe, Kakang. Wah, jan ke kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono ku ya dadi ketok apik lho. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Rada. Mbah. Ampun gresula Kakang Rada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Rada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong padha raharja sak prapta kita Bagong. Nun. Kita padha raharja. Wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula rajong? Kita kuwi padha raharja. Kene rene tandane kita iki kowe. Oh tak tonyo modar wae. Lha ngekake jeneng Bapak Semari Bagong emang diganti kita. Ngene, kita iki basa kayangan. Oh. Nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Rada. Nesu Kakang Rada iki. Guyon kok njer orang senyum blas. Ora ngono Kakang Rada. Kakang Rada kula aturi sabar. Sampun mboten saged. Bagong saya. Kita padha raharja Bagong. Nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki, kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ais ora. Dewa kok kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klitian golek kaset bajakan. Kakang Rada. Wah.
kula malah mboten wantun bagekke bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Bodoraharjo. Ya ulun tampa. Betara Yama Dipati kita padha slamet to, bener ya Dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, iya. Bener antar to? Ngapa? Nika sing nang mburine pukulan Bodoro Gurun kok ya widodari. Ayo ayo widodari. Ha kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Kae sing gedhe kae ndebombok semana. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lek nak penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdining widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Saya kembali naik Dewi ya. Bagong, wonten dawa pukulun. Ulun bakal nyuwun periksa. Nene ke? Badhe nyuwun periksa menapa pukulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing kayangan Bagong? Ngeten nggih pukulun. Kula niku ajeng teng kayangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggrek gunung kula unggahi. Anggrek gunung kula unggahi jebol dudu kayangan. Medun meleh kula. Kita wonten gunung gede tau unggahi. Dudu kayangan medun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medun meng maplurut. Atrembelane to ta iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan kayangan. Ha ya kepengin kaya. Wani ate njujuke nang kayangan kaya. Kaya kaya apa ora. Basane iki ra mutu. Hmm. Bareng ngoten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu iki Gunung Merbabu medene. Munggah meneh iki Suralaya dudu iki Gunung Kawi medhun meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung iki gunung endi? Gunung Kentur kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penak kabeh. Nekat kok aku lho. Iya, Pak. Nggih. Ah, terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misalnya anten tulisane Gunung Siulaulin. Siulaulu. Ah, Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau. Ora ana wite kabeh nggon panas sing kencang-kencang. Repat kepanasan. Repat kepanasan. Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ing bakal suwan ana ing kayewangan dikeparengake punapi mbuya. Gumantung nang repat kepanasan. Anggeh teng riku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisane tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawani kula arep dedek. Jajare wonten gepura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulan rada? Kae buta lur sing jaga repat kemasan kae Cingkara Bala, Bala utawa Upata. Ah, jenenge Cingkara Bala, Bala Upata. Kula arep mlebu kayangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulan Bathara Guru, ora kena.
terus kula langsung megar ke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Jingkara Bala. Sampeyan jenenge Jingkara Bala Upata. Wah, cincir ribet gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus drusel mlebu. Drusel mlebu kae para dewa-dewa do ander. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pulun, niki sekanten apa? Ini baru ada pertemuan." Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya, iya. Terus kula brangkang-brangkang munggah repat anu Datuloyo ngenaminipun Bale Martiu Kundomanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten Bu Kulon. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Menduki di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglom-jeglom. Mutar kena ngari tak pancing dok. Katut kabeh. Resah hati kula Bu Kulon. Pokoke sedih. Sebabe Dek. Wingi nika ora kula jagongan kali Gareng, kali Petro. Iya. Petro niku ngendikake ro Gareng, ngrangkul Gareng, reng. Aku ketemu ro bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah ro awake dhewe. Gareng muni, "Apa, Tru?" "Heeh. Sapa bapakne ajene kowe? Aku kelingan to." Begawan Salantara Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya. Lah mau ketemu nanti truk Gareng muni ngoten nang alas bapak mengestoni awake dhewe. Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine mergo ketemu bapak. Terus kula takon Petro, "Truk berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petro muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan. Ana Londo jajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas bingung nang kono mung ana kewan-kewan terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng ngono munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas terus bayi iki dopeni jenenge Bagong kula kok rada keloro-loro nggih maksude pasuryan kula sing kaya ngeten masa anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kayangan. Lha niku ajeng nyuwun preso Bu Kulon. Ning mboten preso lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun preso. Jane asline lho, asline nek Petro Gareng niku dudu anake Semar niku sudah ketemu karo bapakne. Ha terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora bukan? Kakang Rodo kados pundi? Lah wedi ora. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Aga dipun dongaken nggih mawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, nun. Yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksude? Maksude pripun ya? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat, jagat durung ana menungsa, kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung bingleng kenganglangan mergo ora duwe ruang. Tumuli munggah ana ing kayuwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruwang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayanganing Kiai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadean saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula. Iya. Dadi kita yen golek bapak, ibu kita kuwi ora ana.
pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora usah kraya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk cerita kaya ngene iki, sing critani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku. Semar cerita ngoten niku, tak paido. Ha Bagong niku wong sekolah e. Meng diapusi kedadean saka ayang-ayang. Ana sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa. Mbok coba ayang-ayang kula niku mang gawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten. Lho niku butuh bukti ora meng watono omong. Masa wong gumeran ning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, meng dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Gak akan terjadi. Bagong, ngapa mana iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni ya aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pulung Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to? Apa kula ndrodo muni urung aspalan wae? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa nek gak seksi bayaran. Jagat iki ora jagat iki sing rusak. Iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula suwan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang. Kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru? Hah? Samana mon kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane? Kok meneng wae ora? Kakang Rodo kados pundi? Ah, kula cemangaken, kula cemangaken. Aduh, kriwian tadi kerajaan, geguyon tadi tangisan iki mengko wedi ora? Geger ora karo-karo anak Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Wong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Wirataya. Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe-rawe tak rantas. Malang-malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegese, tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek piye kula mboten ngerti? Bapak kula sapa? Kula mung dapusi sebuah suasana saka ayang-ayang. Aku ora nrimo. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong iki nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entek kabeh. Iki Bagong nek nesu. Niku mulo ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nemburi kula niki. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kali Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ra mari keterangan bapak kula rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Thank you.
mantu sidam sekaring bawono langgeng. Oh ilahi ngawi geno mantu sidam sekaring bawono langgeng sekarmayang. Edan tenan ora edan kowe arep ngopo Ndra? Lho. Kowe sampleke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing kayiwangan ngerti yo. Iki kayiwanganing Sudarma ulun. Ulun kiat majane iki wong pilun Bathara Guru yen nganti kita bakal ngamuk ning kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra bagus bagus kuwi sing tak karepke percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku aku ora iso sungkem karo wong tuaku ora ana gunane bakong diuripen ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku pancen tak jarak pancen tak sengaja tak dudul kanepsoning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya, dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong, Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa. Lagi sedih-sedihe dewa do teng celurut rebutan. Nek sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon? Nek sing sedih wong dhewe derajat dhewe pangkat dewane do teko teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men ngono ta. Semangkean. Bareng apa mendelik nang arep aku? Kulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya adeng aku kere ya. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati ning Repat Kemerasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa Madyabala. Nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah ning kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Melu mati ra. Gandeng kula tresno kali Mas Bagong sebaya mati sebaya mati omah ditinggal kula nderek sampean iki samyem nunggu nang Repat Kepanasan kepanasan kaya buen pecah sirahe mbok men aku nunggahane wis berdua dua sejoli karo bojoku Ndra dewa iki ora malati nek karo Bagong Italian iki jangkar karo dewae do kewalat kok iki drandran-drandran ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sirmu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan ana nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawula kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku wis dewa kok malah ngaran ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampean metu njaba metu berarti titah iki ndak kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis nang ditoki njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Bedae. Tegese metu nang Repat Kepanasan. Endra, le omong iki sing genah aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo takjak metu nang Repat Kepanasan ngono. Takjak metu nang Repat Kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong ngatuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Najan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau, Honda? Buya. Buya ya apa pukulun? Buya iki ora. Oke. Nek nek kowe nganti ngapusi aku mboya mikir dua kali lho yang ngeritikan dari terus kata-katanya dihidu mesti lah rampungi kowe aku wis ora mikir aku ora wis mboya mikir
kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampung itu nah. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki di neng repat kemanaan. Nek nganti kono engko kowe ra ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Neng mesti sira mesti bakal mboya. Mboya tak wenehi apa ya? Kamelasan. Mergo aja kok kowe. Warung wis saiki aku niat mboya bayar. Wong edan ora metu njawab kramas epek-epek. Aku wis bar kramas pisan, Jo. Akarmu gak kayangan mau wis bar kramas, yakin sumpah. Aja dikramas sing gawe epek-epek. Indra junjungan metu njawab ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njawab malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tak kenjapa wis dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe? Ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng kono kawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong ing menggah wonten ing kayangan. Ah, kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lha dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Are ditumpangke nang kompor bareng-bareng trembelane ora. Ning nun sewu. Napa sendi? Aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejol kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang kemara paduka. Nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Ah mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, ha inggih nyuwun mampunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk ngutawaten ya diguru kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang inggih. Menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dateng kula. Ah. Bagong menika kalian sinten-sinten mboten ajrih. Ning paling wedi karo Pandhawa, Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih. Ha nggih, nggih sampun mangke dipun pasrahaken dateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polahipun. Utawi dipun pasrahaken dateng sanak kadangipun, nggih menika kala gareng kalian Petro. Mekaten Kakang nggih. Ih, nah ingatan kulo ingin badi merpeki dateng pono kawan Bagong. Mangke kulo ingin badi melabarakan sejarahipun Bagong Kakang. Aiki ingi di kulo semanggakan Yomo Dipati wonten dawuh ketapno sangganing poro Jawata kinen ngundurake Bagong bu kepriye carane nuri ngestaken dawuh
Yun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kok ya bocah cilik. Ulun Nedya tedhak saka Sela Kanda Waru Binangun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada, menapi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari kakang. Ah inggih, inggih. Nyun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining pananggilan. Sanul sasu kundur kedatun jelok jangking dampar kencono kenapit gambaran gading kadirakan sangganing pulomban cedi manggung ketanggung Joko Panoloro ingin sama ngambil pantaran yang keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri noronoto katon ngirang penggaling sang noto wau Ayuto kebabak bawatnya bentar bawatnya bentar om om kebabaknya mungkin ngaloko om isih mesora gelem bali sokorpat kepanasan kowe Bagong Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Pokoke aku nek ngerti bapakku sapa, taunana Windarana aku arep mulih saka kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sanghyang Jagat Giri Pratingkah angka loro. Kowe ora nganggo tata krama ning kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku untuk dawing Iwang Pikulun Bathara Guru ya Iwang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplung aku ada yang kawah Candra Dimuka sama sih ngomong ini Bathara Guru ngarso dudu
jare guru ki Den Mbah Kusing Arso dudu ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku kagya terisang kapirang urin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono dadi aku takon bapak ora Bathara Guru malah dawuh karo sampean bakong nyemplungke nang Kawacandra di muka ngono ha iya dasar para nyata ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya lho malah jangkar ora masalah jangkar ya men wong tata lahir aku anake Semar Semar iki sapa Semar iki kakane Bathara Guru dadi aku ngelokke Bathara Guru ngang ora anggo Bathara iki ora masalah Manikmaya Jatimurti jagat giri pratingkah ora apa-apa ora ana sing malati terus ngopo saiki ngene Ndra lho saya jangkar ya semen saya jangkar ya men kowe ya nglarake ati ya omong aku sing ngatasi aku ki mung kawula pengen ngerti wong tuaku kok do ora do dikandani mung jare asale saka ayang apa ora ana manungsa kok saka ayang model ngendi kuwi padake aku ki wong goblok gampang diapusi terus karmu piye manut cah kendel ditantang mana tau arep piye model piye jotosan oke ora masalah aku ki nang donya iki pasar tak usaha sik aja kok kadewatan ora minggat aku tegel karo kowe Bagong oke sekolah ya tegel karo sampean wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya anane mung Endra karo Bagong neng kene marganing patimu neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa modar siku tangane Bagong wah suaramu piye kurang seru suaramu kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat wesi abang wala kowe ora ngerti nek aku dong buka sulapan nemeng wesi abange tak dilat bendina ndra tak andani dadi rasa gumun pecah siramu ayo dajal nek pancen kowe wani karo Bagong separuh. Oh, kerasa tenan.
Ah, Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesudok tumbak iki kon wetenge kaduh. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar aduh. Aku menggoyang. Aduh, mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datang saged nglawat. Nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilah yang mas tu nomo sidam sekarang bawono langgeng manik moyo teko tegel timen siro dawo kelawan poro diwo mulo soro kelawan Bagong sepiroto kekuataning Bagong ingatasi wong mengkawulo cilik ingin duweni watak srogal srogol sarwo sembrono sembrono pari kena nanging lah kok malah mentolo nyirnake kelawan Bagong pono kawan tangiyo ulun paringe kekuatan ingkang luweh saka para Jawata kita ngamuka ning kayiwangan jaluk opi tuduh kelawan Manikmaya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ning kayiwangan para kawan ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dodo anggape Bagonge wong loro saudon telu saurupan wae piye Bathara Indra ora pangling mentolo karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe-kowe kudune nyeluk aku iki kakang kakang Bathik Madrim. Aku tadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok meripate mendonong. Nesu! Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu pas kembar. Kowe iki omong apa? Kowe kuncalke tumbak to? Hah to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ini ngasihnya rapopo, nanti dilakukan tatunya nggak apa? Tatunya nggak apa, gelon? Eh? Tatunya nggak apa, gelon? Loh, kok orang ada tatunya? Loh, edan. Orang ada, wah edan, Bagongnya gawa ulo. Uduh. Uduh ulo iki. Kadal. Kadal jenggulmu. Kowe mentolo karo Bagong. Wajah karo kowe wis. Mentolo karo pati urip gunggung. Apa aku ngeman karo jambelik? Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni nang kok endi? Ngene iki dies ngono iki. Nyange nyange. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klothik ngono ta ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Dra. Mangke tok kompak. Lah wong iso ndok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe.
Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Bak sapa iki? Iki Audendra iki, dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, wow, nyilereke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau nang gore arep metu kok kebingungan. Kene? Yo. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong? Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bandolendro. Ah, Endro sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ae entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Gung apa do dadi dewa? Kowe bali yo Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau kowe. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak mujo geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nenek genimu ora temomo ning awake Bagong. Aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong ora bakal bisa nglawat. Ayo Gagi, sambato dikandani ngayel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapa e genimu ki ngapa e? Lho ora apa-apa e disawang. Rambute ora ana sing kemritik mboko siji kok. Ngapadake gampang kok, Bong. Kowe tegel karo aku, Brama. Geniku tak balekke nang kowe. Mati ya. Oh iya, Mas. Wadidaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke wang bukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Oh la dal. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh. Modar. Rumah sana sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas. Isih alus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Dabut ki ya trunyo ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Dabut kok dol ngono. Ayo iso. Apa ora we? Ra tak baleke nyawamu we ya Madipati. Modar we jabut genti. Dewa sang udit ora ya. Alah, tisu basah minan. Oh, paling menggo raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Wah, ya Madipati ya sembrono. Rekae njabut karo Bagong malah gedhe dijabut gletak.
Is, ora taya kowe. Mati ora kowe. Eh, ya mati pati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi nggih. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya mati. Yo. Aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek is nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah. Apa sareh? Aku ki ora arep ngopo-ngopo. Tenang. Ayo madhep rene. Ah, trundul iki. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak edit. Dewa kok suwek. Mulai tak anget guys, kok ngisor kuiki kelontong pak. Ngon. Wah, pancen gue arepe dhewe. Aku kedan rada, ya dewa kok dinjen lho. Ah dinjen lho, aku ya iso mabur ya pada kaya. Loh, kita iso ngembantir gantara. Kula ya orang ngerti kok iso kelepat, iso nututi banter banget. Kalo ini ku tengah awang-awang ini gumon lho lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane ngopo? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerantara jengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumati saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Ceco. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendito Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya ya Mas Dipake. Kusik. Aja. Jabut nyawamu modar kowe. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lene aja ngluputke karo panjenengan ulun, aja ngluputke panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuaning kayangan. Ulun ki mung kami tuaning kayangan sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah guku iki sing rono. Ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabet. Iya. Waedan. Waduh. Wah, lah iki kedadean apa ya kayangan kok dosase bae. Wis menyang. Wis menyang engko bajine tak ganti. Menyang gawe wis. Iya tak mangkat. Tak itungi telung kejeping netra Bathara Guru tekan kene tak goleki rada copot sepatune nak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa kok arep nggo nutuki sirahe dewa iki piye iki. Wis gawe wis menyang. Iya tak utake, tak utake. Thank you.
Pandito kang kinarya wangsit Pindha Kumbang. Pindha Kumbang ngacaping tawang. Susuh angin ngending kone. Oh. Bagong nun. Destun temen ing atase amung derajating kita kok ngusak asik kayangan kaya mangkene. Nek kula ora diwarahi tangan amun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula. Ngendikane didhawuhi kalih sampean nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngurak arik kayangan, kita wis keluputan jejering titahwani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Ah, pikulun. Kula mempengin ngerti bapak kula niku sapa? Kula gugat teng kayangan niku pengin ngerti bapak kula sapa, siapa? Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula nrada niku wis ngendikake kala wau, sadereng sampean rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ratekan iki pulun rada tak jabut nyawar. Kaca. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Ah, berarti sakniki wiwit detik niti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulan Bathara Guru lereh dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti, alah dene ngundange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah mosi ing titah. Mana kenyataannya? Sampean tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat tidur. Piye wis aku tak takon? Hah? Aku kudu piye? Di ngatas-atas lho, Dik. Ngatas-atas. Bagong mripatipun sampun mendelik atas ngene iki ngatas-atas. Yen ngono kowe meksa. Mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa? Taunono Windanono kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karuan. Asli ra ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko tlotok teng mriko tlotok ben kayangan ambune ra enak. Bung wis hangong-hangong apa? Ora suruh kok hangong-hangong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni, guntur angin. Bagong sirnakno leburun saka jagat guntur geni, guntur angin. Edan niku. Bocah ndugal kewarisan. Ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau mak clorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Edan. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Saman mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stor. Amen dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawene long bumbung e. Nganggo plem-plem e. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Ah, Mas ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani cis Trisula, cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita Bagong. Oke. Silakan. Wis gawe ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ing aran Cis Jaludara. Cis Trisula. Ulun tamake badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur mbangane dadak nyaring. Pun nggih pun mati dening ulun. Pun mang tamake gawe.
tetep dadi masalah iki. Sebabe apa? Nek namake pusaka nang petengmu ning dada ora nang ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling ki. Kapan kados mboten Ronaldo kamas ana ciloko iki. Kowe gawe nesu ning babgong kowe. Ayo, pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh, kakang kedewasaan. Edan kecekel neh aku. Sabar, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adi guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggo kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh anu jerah apa tidak? Wis ketangkap pemindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Ora. Marat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senang. Kosek takut sih ada gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau adi guru. Sing nibake cis jalu doro mau ya adi guru. Aku ngerti tak, kita ngerti tak ulun yang tekok nang buri. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku dupi ya pukulun rada. Aku harus bagaimana? Nah, kita harus takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng omong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu ki blender dono, blender dene. Ora dicekel liok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekel ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gumantung karo sing dijak omong. Belum nyekel liok apa ora. Aduh, aduh piye? Hah? Ulun mboyang ngerti. Mbe obat ngono. Ngomong karo watuk ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya ya. Terus piye kula kula mburi kudu piye? Ulun ya mboyang ngerti, ulun ki ya ora ngerti tenan bakal apa ya ta bedah dodo ulun ulun mboyang ngerti. Wah, wis kudu nandi meneh iki. Pukulan Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kok arep nututi piye? Lah kok sik. Kita ora ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkekan nggo pancatan. Trembelane tenan. Cuman rada ki rada wungkok terus bangkekane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya gendang, kakang suwar kaya ora ngilekke. Wah. Aku wis monggo ditimpun sekecaken nyun pamun lho di ngatos-atos di. Kedah prayetna ing pangandikan. Menawi mboten prayetna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pakarepe. Tunomo sidam sekaring bawono langi ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor mergo saka pokal gawene Bagong ing atase mengpono kawan kaya ngono lah kok malah ngidapi-dapi temen kekuatane ulun meh wae kewirangan Bagong mboyo tok endake pepinginan kita aja kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa sak nyatane wis paring pangandikan sak nyatane bab asal usul kita. Ning kita ora percaya, ulun kudu kepiye meneh? Kula ning nyuwun keterangan. Bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem edan Bagong.
Gelar pandan muncar inon lir kekunan surem sorot hitam badang Prabu sawetawis rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati ingkang rayi ngaturaken masgan panakrami kunjuk sandhapada paduka Kanjeng Koko Prabu inggih yayi mula tampi karya bombong raos sing manahipun ing raka ing Ndorowati namung kosok wangsulipun kepareng kula ngaturaken pudyastawanipun ingkang raka kunjuk Koko Prabu kula tampi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan Kresna kakangku aku ngaturake bekti. Iya ya Dimas. Ora kudara ndak tampa. Ora liwat pangestune mun Kakang Tampanana. Ndak gegem dadiake jimat. Koko Prabu sembah bekti kula. Koko Prabu sembah bekti kula. Iya ya, kembar ndak tampa. Ora liwat pangestuku Tampanana kembar. Kula mundi nggo jimat ngene nggih. Kula mundi nggo jimat paling dayana ning kasantosan. Koko Prabu sawetawis Anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu riklenggan sak mangke. Mboten sanes namun nedya kula kanthi ngrembak babakan negari Ngamarta. Jumbo kelawan kewajibanipun nata ing Ngamarta. Anggenipun tansah kedah angasta kendho kencenging pernatan amis baji ning kawontenan. Yayi, kula nderek rumojong.
namung semanteno mugian dados ing kawuningan menapa mboten langkung prayogi menawi anenggo dateng jangkeping para Pandhawa liripun kados pundi paduka paring dawuh ing mekaten nggih amargi menawi mboten jangkep samangke badhe tumpangso anggenipun badhe menanata negari ing Amarta wilenging saking menika sawetawis katenggo langkrumiyen semanipun kadang kula pun Arjuna supados sak mangke menawi ngembak babakan kendho kencenging negari kadang kula ing Madukara ugi sampun manges mangertosi menawi dados sabda paduka Yai Prabu ing Amarta Yai Prabu Darmakusuma sorating pandam sumula madangi jroning masarean ong ngenangi wadana katon remu-remu kalingan ngrengeng sang tiyah manah engkung sumungkem kuling ing dereng ngantos paripur sami mbawacana kasaru ingkang abian loro miwa ingkang rawuh madyane negari Amarta nenggah iwang pikulun Jatimurti Akarya Cingak Sangya Para Pandhawa long long ing dia mangu mangu mangungkung kanduan limang sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang mawe gandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking dias baliwur ing pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun yaya punta dewa lunta makarya bumbung tias ulun pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk yaya kresna luntama Akarya bumbung tiasulun bulun Bathara Guru aku ngaturke sembah ya Werkudara Luntama wonten menapa pukulun dene sumengko rawuh paduka iwang padha pukulun manik menya wonten negari Amarta kepareng ambabarana dhateng ingkang wayah pun punta dewa wonten menapa dene paduka pareng rawuh wonten ing negari Amarta pukulun punta dewa apa dene sira Kresna sumurupung gering nganti ulun keplayu saka ing kayiwangan sayekti dina samengko kayiwangan ana untran-untran lho wonten untran-untran ya pancen mengkono menapa wonten titah ingkang minggah dhateng kayiwangan tumuli damel geger menapa wonten satunggiling nalindra ingkang wantun badian jungkeng kawibawan Suralaya Puntadewa dudu iku ingkang dumadi nanging bener kang dadi aturing Kresna lamunana titah pujangkara ingkang wani munggah ing kayiwangan sayekti titah mau gugat kawan panjenengan ulun supaya ulun bisa lan ngerti sapa wong tuane titah mau nanging sayekti ulun wis ngaturake apa kang dadi kasunyatane ewadene titah mau tetep ngamuk ana ing kayiwangan titah menika kala mau sinten pukulun menawi kepareng kula kan kadang-kadang kula para pandhawa ngembadhe mapakaken dhateng titah kala mau Boya unolio kejoba mongat dikito punto dewa ingin ngamuk ono ing kayiwangan tekondua ini kadikdaya ini kengidap-idapi tan unolio kejoba mong pono kawan bagong punto dewa jagat dewa badro ya jagat pangis tungkoro wailah dalah perkudoro bag Gong sing gawe geger kayiwangan. Wah, wow, ora pati duga mono.
kaya ora diwulang karo sing gerak ing atase derajate Bagong wani ngobrak-abrik kayangan. Kresna Ilanana aku tak goleki karo Bagong. Dina samengko ngoyak lan panjenengan ulun Werkudara. Wah, caedan. Kunjing langit kelap-kelap katon lir kincanging risang maweh kandrung sabaran katulu wukir moyak mayik saking jas baliwur. Surapati duga mana ora lidha ujaring wong daplok pukulun Bathara Guru mabur mudhun ana ing jagat. Aku wis mbaten mesti sowan para Pandhawa. Apa dianggep dume Bagong musuh para Pandhawa werdina wae piye? Tetep bae aku arep takon nek ora ana sing menehi keterangan karo wong tuaku. Aku ora bakal nrimakake marang sapa wae. Ya dolaruta saking Gudha Sang Kuru kula. Yen namutusa Sang Sri nalika semanten ki lurah Bagong ingkang linenggahan Sang Hyang Bathara Wenang. Mila luput senjata tawa katingal digdaya sekti mandraguna. Nalika semanten sigra Sang Hyang Wenang ginakaken daya panguwaos Bagong sigra ngambah dirgantara parandening mangke bingung ki lurah Bagong sabab lumarap wonten ing kayiwangan Ngundarandir Bawana. Doro. Iya. Apa Hyang Jagat Girinata? Apa ya kelakon atur Doro? Wah, nadyan aku dhewe bingung. Jarine diuyak Bagong kok bareng tekan kene ora eneng sapa-sapa. Bagong ya ora katon. Apa Bagong wedi mergo Hyang Pikulun Jagat Girinata mlebu ning negara Ngamarta? Aku dhewe ora ngerti. Lho, kok sik? Lah kae Janaka to kae? Wonten maring adhem. Kakang Semar, nggih. Nala Gareng, nggih. Iki Petruk to? Nggih. Lho Kak, kurang siji iki nendi? Niku mau keri ngemper-ngemper ning ngono apa? Dawuh sawo ora? Ora. Gogrokan iki. Lah iki. Wes sinuwun Darawati. Bekti kula kanjeng nggih, Den? Iya, tak tompo. Bagong. Nggih. Bekti kula nggih, Ndara? Iya, tak tompo. Arjuna, kula wonten paring dawuh ngene. Kowe tak kandhani ya. Nggih. Hyang Pikulun Jagat Girinata iki mau rawuh ning Ngamarta. Rawuh wonten Ngamarta. Iya. Wigatosipun padul kan para Pandhawa yen to kayiwangan geger diorak-arik karo titah sewantah. Sinten ingkang wantun ngorak-arik kayiwangan? Iki malah aku bingung. Lah pokoke kok ora ngerti iki piye to? Kula mboten ngertos saestu.
kula mboten mangertos sinten Koko Prabu sampun anjihaken kalawan kula. Lho la iya, ning kowe ora ngerti tenan? Mboten. Kakang Semar ya ora ngerti. Mboten. Nala Garing ya ora ngerti, mboten. Petruk ya ora ngerti, mboten. Bagong ngerti ora? Masalah napa to? Kowe ngerti ora lelakon ning Iwang Pikulun Jagat Girinata? Lho, Iwang Pikulun Jagat Girinata kuwi ngenapa? Wah, ora sabo deleke. Kowe ngaku apa ora? Ngaku tak gecek sirahmu, ora ngaku tak pateni. Kowe sik werku durung sabar, sabar kowe sik to. Napa, Tru? Ya mbuh aku ora ngerti kok ya. Enten apa to, Tru? Aku ora ngerti, Petro. Iwang Pikulun Jagat Girinata rawuh ning negara Ngamarta. Terus ngendikane Iwang Pikulun Jagat Girinata kayangan diurak-arik dening menungso lumrah. Kok Koko Prabu Lendangu kalawan aku sajak cubriya kalawan aku. Ora karo kowe Janaka, ning kowe apa ora ngerti tenan? Mboten saestu. Semar ya ora ngerti. Kula niku ora tau goro wong tuwa. Bagareng ya ora ngerti. Wah, mbok ya sumpahe. Ora percaya ora. Petruk ya ora ngerti, mbok mangungkuli kitab suci dhuwur kula kula sumpah wani. Bagong ya ora ngerti apa piye karo ora guyu lho. Ya tenan iki aku takon tenan. Bagong, terutama Bagong ngerti ora? Masalah napa e? Iwang Pikulun Jagat Girinata neng Ngamarta. Wlho. Sebabe kayangan durak-arik menungso. Wlho, kurang ajar temen kowe. Sapa menungsane kuwi? Lho, kowe iki piye to? Lho, lha piye? Lho kowe iki ngerti ora? Wah, lha piye to iki iso tak tanya kresnane iki. Sing ora jajana aja nesu ditutuk kresnane ora. Mbebingung ati kowe. Wah, menclah-mencle. Ngendikane iki wong Pikulun Bathara Guru sing ora arek kayangan kowe, jarene kowe gugat takon sapa jenenge bapakmu. Wah, fitnah iki, Tru. Fitnah, Tru. Gek, sik. Mangriyen, Den. Mangriyen ampun kesusu. Bagong niku kali kula pirang-pirang dina iki ora tau pisah. Ning omah ya kali kula. Niki wau Suwandoro kali kula gara-gara ya kali kula. Ora tau pisah kali kula. Engko gak Iwang Pikulun Bathara Guru sing mencela-mencle. Petruk aja kurang ajar. Kae dewa, dewa kae iso wae mencela-mencle. Gurune teng pundi wae oklek-okleke mudhar. Ayo Semar nesu lho niki. Nek sampean nganti sampean ngarani Bagong Semar nesu tenan ya Pak ya. Bagong anak kula niku ora tau werna-werna. Ora tau aneh-aneh. Lah kok dadi diarani sing aneh-aneh? Bagong, Nun. Yen kowe iya ngaku iya, yen ora ya ngaku ora. Iya, Gong. Ora. Wah, cangkemmu ora kena dienggo omong. Ora, Den. Tenan apa ora? Ora sumpah mbok wani suntet. Rezekiku sak teluse wis to, modar sek nang kene. Wani sumpah kula mboten kosek. Bagong digawa ning negara dhisik Arjuna. Nggih. Mengko yen pancen kebukten luput tetep kudu dipatrapi pidana. Yo, aku matuk. Nah, yen kowe ora salah, kowe mesti bakal luar saka dedusan sing mbok sandang Bagong. Oke, ora wedi aku wong ora salah kok. Tenane nganggringku aku ora ngopo-ngopo ditanono. Kak kisruh sisan. Wah, caidan. Bagong nek kowe ora salah ora wedi, rasa wedi ora, Mir. Nek ora salah rasa wedi, Gong. Muga musuh apa wae nek ora salah, nek diwarai rasa wedi. Ra, ora wedi ya. Ayo, oke aku dirangkat sik ra masalah. Nek nganti aku kok ora salah, kowe kuwi do geton langkat aku tak kandhani. Aku dadi aku malah bingung. Mongko Bagong tetek banget nggone rumangsa ora salah. Iki piye? Wis dinteni. Pundhating lakon. Gusti Maha Adil mesti menehi pepadhang tumraping Pandhawa.
ngerain osmo bang wang aruno katine traning anggorapo sabtaning kukiloreng kanigoro sageter kini dungan ningkung lir wuwu sing pini panco ing ya na iso apa ya ini glitian wih ojo ngawu gawar ngawur Bagong kita kuwi mergane bisa digdaya ulun ing kengemong raga kita kita dipatrapi sarta ditibani pusaka saka Bathara Guru Rapopo iki merga saka ulun nek saiki kita ditibani pusaka mesti mati. Wo panjenengan sinten Bu Kulun? Ulun Sang Asih Prana. Asih? Iya. Kok lanang? Ulun Sang Hyang Bathara Wenang. Oh, Sang Hyang Bathara Wenang sing nggih pondhang kula nggih. Iya. Kita arep takon apa Bagong ulun ingkang bakal paring wangsulan. Kula niku mang bingung pengen ketemu ale bapak. Bapak kita Semar. Lho. Bisa tak kisruh sisan kene. Kula niku wis ngerti nek bapak kula Semar, nek ning pertanu-pertanu wangsulane bapak kula niku Semar kula ora bakal kedarang-darang tekan mriki. Bagong dalem ngene. Biyen nalika Manikmaya kadereng lan kepingin dadi diwaning para dewa wekasan atur pelaporan ingkang ora sak mesthine kelawan Sang Hyang Bathara Tunggal. Bathara Tunggal kuwi bapakne bapak kita. Ya kuwi Semar. Eyang. Iya. Eyang Tunggal. Tunggale teng pundi? Jenenge Eyang Tunggal. Oh nggih. Tumuli Semar dikon mangan pagering bumi ingkang sisih wetan. Ismaya nalika semono jenenge lan Tejomaya ya Tejo Mantri dikon mangan pagering gunung sisih kulon. Kekarone padha bubrah ragane wekasan ditundung urip ana ing jagat. Nalika semono Tejomaya dibuang ana ing jagat sabrang dene Ismaya dibuang ana ing jagat tanah Jawa. Nalika semono durung ana bangsaning menungso sing urip ana ing jagat kuwi bangsaning jin. Oh nggih. Lah nalika semono ulun dhewe ingkang darbe penemu nalika si Manikmaya nglarapake kelawan kadange sepuh ya kuwi si Ismaya sowan ana ing ngundaran Dirbawana nyuwun supaya diparingi ruwang. Nggih. Terus nalika semono ulun paringi ruwang ya kuwi wujude ayang-ayangane Semar ingkang ndak puja dadi wong kang ndugal kewarisan tumuli diparingi jeneng Bagong mula sak temene kita kuwi anak Semar sing tuwa dhewe Bagong. Oh ngoten. Iya. Wah anggere mule ngetaki Petruk adiku ora masalah ning tetep kita ingkang tinemu ragil dadi perkarane kaya mengkono kuwi kena ngapa kita ora percaya marang Bathara Guru merga Bathara Guru mboten ingkang muja kula sing muja kula saking ayang-ayang wujud manungsa niku pukulun Sang Hyang Wenang. Iya pancen ulun. Nah nek panjenengan sing paring dawuh kula wis percaya ning sa kula pripun niki napa ya bali dadi ayang-ayang mele sesuk ana candhake lelakon dhewe Bagong. Wo ngaten. Ya ulun durung bisa mbabar ndak disiki pangwasaning Gusti. Wo nggih. Wis kita lega. Pun. Alah gene mengko ya ngono nggekno ket sore kok gayange ra jamak-jamak. Dina meng alah wis jan wis. Wis. Ya pancen kudu kaya mengkono Bagong. No nggih. Kita bali ning jagat merga bojo kita ingkang kita dawuhi wujud Bagong dina samengko dirangket dening Pandhawa sabab dikira kita ingkang ngosa asik kayuwangan. Walah yem. Lek mumbelani karo aku jan lahir banten tenan yem. Nggih kula tak wangsul. Yo, kita mudhuna ning jagat. Oh nggih. Ane lek medhun pripun kula ora iso mabur. Kita iso mabur merga saka ulun. Lah nggih lah terus sakniki kula ora iso mabur lek arep medhun pripun dadi.
ulun kita sipat angin supaya aja nganti pati-pati tiba tiba negara Ngamarta Bagong sendika. Kancing langit kelap-lapatun lerkin sanging risang mawe gandrung tabah ya gong siap wong rasalah santai wae terus ayo pukulun menika ingkang abdi pun Bagong Bagong wong kang kaya kowe wani gawe rusak kayangan malah samengko bisa gawe srana ulun tedhak ning Madyapada. Kita nandang luput Bagong. Nuwun sewu, kula niku mboten tumindak napa-napa kulon. Kula niku mboten tumindak napa-napa, mboten ngoyak-ngoyak sampean, kula niku ndherekke Ndara Janaka alih Petra ya, Tru. Heeh. Niki kula kula nganggo saksi Petra. Ndara Janaka nggih dadi saksi. Inggih, Bukulun. Arjuna kita mboya usah melu-melu. Merga saka pokal gawene Bagong kaya mengkono, ulun kewirangan. Wong kang wani gawe wiranging Iwang Pikulun Bathara Guru tetep kudu ulun cemplungake ning kawah candra dimuka. Kula niku salah apa e? Wah, Jan, Gong, sabar ya, Le. Arep ora salah ning nek kowe ngadep Iwang Pikulun Bathara Guru iki nyawamu aja karo ning bon-bon. Santai, santai. Tenang wae to kowe iki. Aku mesti mati wis to santai wae. Wong kok teteke kaya ngono ya Werkudara. Wah, caidan. Ngadep Bathara Guru sak penake dhewe. Asli kula niku mboten tumindak napa-napa. Bagong. Nun. Mbok yo aja ngono nek tumindak akonono. Walah, jan wis. Iki wis termakan hasutan Bathara Guru kabeh. Kabeh do nyalake aku, kabeh do nyalake aku. Piye wis nek kaya ngoten iki kula tak takon. Pripun? Kita tetep bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka Bagong. Petro? Nun. Sapa kae? Mboten ngerti ahine kok mara tamu niku. Assalamualaikum. Gong tak antil lho. Kuwi ngapae? Ha kok suaramu? Aku kira nyuara apa-apa lho, wajan wis. Wong salah kok kesalah terus ta iki? Karena kias meneng wae lho, Tur. Truk. Tura. Petro, Lon. Tilik ana ora? Nggih. Ora masa kok iki lagi ana pengadilan, Bagong arti adili kok dodak-dodok ora. Hai. Lulu. Kok andang tekan jaba, Gong? Ngapa ya kowe? Ora kok andang tekan jaba. Aku yen meneng jaba antil modar kowe. Ora kok sapa? Wis ta. Akeh sing ngono kae sapa kae padha kowe persis ngono kok. Ayo ndono karo aku. Napa lakon opo-opo kok dadi kembar, lakon opo-opo kok dadi kembar. Petro iki piye kok kaya ngene iki? Wah, edan Petro malah nggawa boneka Bagong. Ya ngopo boneka Bagong iki Bagong ing tenan kok. Bagong kok dadi loro. Iki kok malah ana loro apa ana kawan Bagong? Piye, pukulane sing arep nyemplung aku nang kaca ndo dimuka? Tak rubut loro. Lho kusik-kusik. Aja ngawu gawar ngawur. Iki ndi Bagong sing sak nyatane?
Yem salima yem aku tak matur ndak ada rampung-rampung. Nggih ngestaken dawuh ora nyuwara Bagong. Nggih ngestaken. Ah, salin. Mundur. Bagong kepiye? Niki kula wau bar suwan Iwang Pikulun padha menang. Pukulun boten sah wedi, pukulun boten sah gila, kula wis entuk keterangan saking Iwang Pikulun Bathara menang. Wis ketemu kan wong atua kita. Ulun ki Mboyagoro. Lamun ketemu ali wong atua kula. Wis, nggih, sing duduhi sapa? Iwang Pikulun padha menang, nek boten dados mang suwan Iwang Pikulun padha menang. Wong atua kita sapa wong nyatane kita ora kuwi ora ana sing anakake. Sik to tak jelaske. Kula wis marem butuhe kula wis tentrem mati kula. Kula wis ngerti sak nyatane. Ketemu ro bapak, Gong. Ketemu. Kuwi anake sapa? Anake Semar. Aku meng ajeg. Wis ben sing penting trimo. Nek nah, keterangane aku iso asal usul saka ndi aku wis ngerti. Oh iya, aku asal usul saka ndi? As mongkon meng ece nek tak omong rasa. Oh iya. Ning kita wis ngerusak kayangan. Apa to sebabe kula ngerusak kayangan mergo sampeyan ajeng mateni kula jemplungi teng kawah candra dimuka. Niku dawuh Hyang Padawenang. Mula Hyang Padawenang mboten trima nek kula dipateni teng kayangan kali Bathara Indra nalika semanten weteng kula dicubles nganggo tombak. Nek ora pitulungane Sang Hyang Padawenang kula ora bakal urip. Mula wis pantese ngendikane Sang Hyang Padawenang kene nyampeke teng sampeyan. Niku wis dadi undu-unduane, tandurane elek ya undu-unduane elek, tandurane becik ya undu-undane becik. Niki nek sampean mboten percaya kali omongane Bagong, niki wau yang Padawenang dawuh Bagong, nek manik moyo ora percaya karo sing tak omongke kuwi dawuh ulun, ulun kang bakal terjak ning Ngamarta ngukum kalangan manik moyo. Iya iya, Bagong ulun percaya Bagong. Apa tenan apa Gong? Sing ngendi? Sang Hyang Padawenang arep tedhak dhewe ning Ngamarta nek Iwang Pikulun Bathara Guru ora ngakoni. Ora. Kok ya pinter ngono lho. Aman gek rampung e. Nek ora ngono kok dadak perang meneh aman. Ndak-ndak kejam. Iya, Bagong. Ning kowe mau ya ning kayangan tenan. Heeh, ya nunggu. Lho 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 lho. Kok sik. Sing nunggu dampar kok kowe iki ngopo? Ora ana sing nunggu ya. Ana tempat kosong ya tak pakai. Kuwi iki dampare Yai Prabu Darma Kusuma. Bagong wong edan sak penake dhewe dampare ratu. Wis mulai iso gelut iki wis. Ratu ra iso gelut dadi iso gelut. Iya Bagong nggih. Semar nanti terus. Ah kaya ngono. Piye tole? Aku wis ngerti Pak sejatine. Asline tuwa dhewe anakmu iki aku to, Pak. Jane iya. Ning mergo kabeh mau kudu nganggo petruk gareng tak dadekke sing tuwa kowe sing enom. Ya ora apa-apa. Dadi aku nek sia-sia petruke ora kualat. Mula kowe unek-unekke petruk unek-unekke gareng ngapak-ngapake petruk kuwi tangeh kualat wong jane umure tuwa kowe. Oh iya. Oke. Tunggu besok malam. Kok njur ngancam besok malam barang iki kene wis rampung kok iso besok malam. Sio-sio karo Petruk aku. Sio-sio karo Gareng. Ora kualat ya, Mir. Iso. Sak wis marem, Pak. Nggonku gugat ning kayangan wis ditampa karo Sang Hyang Jagat Girinata lan wis dene keterangan karo Sang Hyang Padawenang. Alhamdulillah, aku wis ngerti asal mula bukaku, Pak. Tetep aku ndherekke bapak tekan jaman apa wae, Pak. Thank you.
Mas Gandanyo, maweh raras renaning driya. Jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Ngara. Kresna, kula wonten pangandika ing ngadhawuh. Akeh-akeh putu Prabu nggone paring pangandikan, munjo atur kelawan Yang Wing Wirata, ana saperangan ukara ingkang semune dadekake tuwa tandha pitakon penggalipun Yang Wirata. Iye, nyuwun pangapunten Kanjeng Yang, kepareng kula mbabaran ingkang sejati. Mbok menawi wonten lepatipun aturipun ingkang wayah ing Ndorowati itu munten aturi paring dawuh. Wonten pun dilepatipun ingkang wayah. Gunmu paring dawuh. Yen to Pandhawa mlumpuk ana ing negara Wirata, mesti eneng gandeng cenenge kelawan Bratayuda Jaya Binangun kosek to. Mula saya aku tak takon karo Putu Prabu Kresna. Inggih, paring dawuh menapa, Yang? Putu Prabu Ndorowati nglakoni tapa nendra kuwi sing tok gayuh apa? Nyuwun pangapunten nalika semanten estunipun namung kepingin sanget kula menika saged anggadhahi wujuding kitab Jitapsara. Kitab Jitapsara inggih kasinggihan mekaten. Ngantos kula lampahi kula sesinglon wujudipun lanceng pethak supados ing pangajab sak mangke kula saged mangertosi dhateng lumampahing kodrat Bratayuda Jaya Binangun ing sinerat wonten ing telenging buku Jitapsara menika kula wau Kanjeng Eyang. Sabanjure berkamis itu paduka Kanjeng Eyang wedha menika sampun saged kula beto namung kanthi pitumbas inggih menika kunduripun Sekar Wijaya Kesuma kundur dhateng panguwasipun para Jawata ateges ingkang wayahing Ndorowati sakmangke sampun boten gadhahi wujuding Sekar Wijaya Kesuma ingkang kinarya pratandha panggesanganipun tiyang wonten ing Janaluka ingkang pejah dereng winanci. Tegese Putu Prabu wis bisa anggadhuh wujuding ya kuwi Wahyu Jitapsara utawa Werda ing ngemot kodrat Bratayuda. Kasinggihan mekaten. Para saya aku tak takon. Kanjeng Eyang badhe nyuwun mriksa menapa? Nalika Putu Prabu adu arep kelawan para dewa, apa sabdaning Sang Hyang Jatimurti marang Putu Prabu Ndorowati? Ingkang wayah kadhapuk minangka dados pujangganing Bratayuda. Inggih kadhapuk minangka dados pujangganing para Pandhawa. Lah, yen ngono tegese yen to para Pandhawa iki mengko bakal nglakoni perang gedhe Bratayuda, kuwi ora bakal iso uwal kelawan panggulawenthaing Putu Prabu Ndorowati. Tegese Putu Prabu kuwi wujuding botoh. Botohmu sing mbok lakoni minangka botoh dene jagone para Pandhawa. Nyuwun pangapunten. Wonten tetembungan arepa botohe mempeng nek jagone ora wani menika muspra tanpa guna. Mila kula badhe nanting dhateng kadang-kadang kula para Pandhawa. Botohipun sampun kados mekaten anggenipun budidaya dados pujangga wonten perang ageng. Nanging menawi para Pandhawa mboten kesduang nglampahi perang Bratayuda menika, nuwun sewu tutur ketawur mboten wonten ginanipun. Putu Prabu Puntadewa, kula wonten paring dawuh Kanjeng Eyang. Apa ingkang dingendhikake dening Putu Prabu Kresna kabeh ana beneri. Lah, saiki ngene. Gandeng wis padha mlumpuk ana ing negara Wirata. Putu Prabu Puntadewa tak suwun kanthi banget matura marang rakamu ing Ndorowati. Kepiye mungguh lenging ciptamu lan anteping atimu nggonmu bakal napaki perang gedhe Bratayuda iki. Ngemuti sarta ngelingi yen to wis marambah makaping-kaping duta utusaning para Pandhawa kinarya nanjehake negara Ngastina lan Kendraprasta sak jajane nanging kabeh gagar wigar tenantuk karya. Wiwit saka anak Prabu Drupada ing Pancala nganti ibumu ya kuwi Sikunti Talibrata ngelingake marang si Duryudana ewadene Putu Prabu Ngastina puguh cukeng nyekeli negara Ngastina. Puntadewa, kula wonten paring ngadhawuh
Mula saiki apa kabeh ingkang gumana musik ana ing penggalih Putu Prabu Puntadewa aturna marang rakaming Ndorowati. Koko Prabu, Yayi Prabu wonten dawuh. Ngemuti dhateng lampahing ingkang sampun dipun ngendikaaken dening Kanjeng Eyang Matswapati. Dinten sak mangke Pandhawa kempal wonten negari Wirata, menika estunipun namung badhe anuding. Tuwin badhe ngutus dhateng sinten ingkang sak mangke pantes kinarya dutaning Pandhawa nanjihaken negari Ngastina miwah Ngendra Prasta. Sak jajanipun menika kalian Koko Prabu Duryudana. Nyuwun pangapunten. Upami Pandhawa menika mangke ngutus dhateng satunggiling Nalendra. Menapa dene satriya supados nanjihaken negari Ngastina? Upami lho menika Yayi, upami. Menawi Yayi Prabu Puntadewa utawi sampun utusan dhateng Nalendra, nanging Yayi Prabu Duryudana puguh cukeng piyambakipun boten purun ngiklasaken negari Ngastina lan Ngendra Prasta. Kula nyuwun pangapunten, sakmenika kula nyuwun pirsa. Menapa ing kedah dipun lampahi dening Yayi Prabu sakadang? Menawi cara kula Koko Prabu Gandheng Puntadewa gesang menika mboten kabondo ing derajat pangkat, miwah mboten kabondo ing bondo donya. Mila menawi Koko Prabu Duryudana mboten ngiklasaken Ngastina lan Ngendra Prasta wangsul dhateng pangwaosipun para Pandhawa, menawi tumrap manah kula piyambak kula ikhlas lahir batin tinimbang kula kedah wisuh dhateng ludiaripun sedherek. Aluwung sak mangke Pandhawa mboten kagungan negari, miwah Pandhawa mboten mukti ngawi bawa Nyakrawati mbau denda, mboten menapa-menapa Koko Prabu Werkudara. Nggih. Yayi Prabu Punta kadangmu wis paring dawuh kaya mengkono, tegese wis muspra tanpa guna nggonipun Kakang Budidaya golek ya kuwi Werda Citap Sora ing kemot kodrat Brata Yudha Jaya binangun. Nyatane tak lakoni kaya ngapa? Yayi Prabu Puntadewa sajake ora kersa yen to nglakoni perang gedhe Brata Yudha Jaya binangun. Mula Yayi, wektu dina iki pun Kakang wis pasrah. Aku wis ora iso duwe penemu apa-apa merga ingkang bakal nglakoni ora gelem nglakoni perang Brata Yudha. Pedah apa nggonku tansah ngajak-ajaki marang para Pandhawa? Pedah apa nggonku tansah mecut marang ati ning para Pandhawa yen to Yayi Prabu Darmakusuma ora kersa nglakoni Brata Yudha Jaya binangun? Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen manut karo rasaku, apa sing dikendikake karo mbarep kakangku kuwi? Ngugemi beneri dhewe ning ora beneri wong akeh. Lho, tegese beneri dhewe kuwi bener tumrap awake dhewe ning kurang bener tumrap wong liya. Kok si Adi iso matur kaya mengkono? Ya, mergo mbarep kakangku ora mikir marang kahanane Werkudara lan Janaka. Kok ora mikir marang kahananmu? Mbarep kakangku kudune ngerti yen to Bratayuda kuwi dudu perang ampyak awur-awur sak karepe dhewe. Bratayuda kuwi ora perang, dudu perang ingkang dadi sarana mateni sak pepadane, nanging kuwi perang kodrating jagat. Perang sing wis dikudratke dening para dewa, perang kudu kelakon. Jroning Bratayuda kuwi bakal katondo sapa sing utang bakale nyaur, sapa sing ilih bakare ngulihake, sapa sing duwe sumpah punagi bakal ilang ana ing Bratayuda. Tegese mbarep kakang yen ora gelem nglakoni Bratayuda, mung siji wong sing dadi jalaran tumangkaring Bratayuda, tumangkaring angkara murka ana ing jagat, ora li kejaba mung mbarep kakangku. Werkudara, owo. Apa si Adi Mentala nyumurupi muncrating marusaka dadaning sedulur? Yen pancen kuwi sedulur sing wis wegah nampa wewarah, nambik pitutur becik, dasare kebegan watak angkara murka. Wah, Werkudara ora bakal wegah nyirnake marang wong-wong sing ngambek angkara murka. Dimas, wong urip ana ing alam padhang kuwi kudu kebak tresna asih. Nadyan Koko Prabu Duryudana kuwi kalebutan sah dak sia marang para Pandhawa, nanging tumrap aku luwe becik menehi pangapura wong kang wis tumindak ala marang awake dhewe. Tinimbang awake dhewe tansah duwe rasa kepengin males marang wong liya kuwi ora prayoga. Yen tumrap kowe kaya ngono, nanging tumrap aku ora. Apa to jalarane dene si Adi paring dawuh kaya mengkono? Mbarep kakangku, kowe galingan jaman sesukan dadu. Apa kowe ora kelingan
bojomu Mbak Yuku Woro Drupadi diwirang-wirangke karo Dursasana, diwirang-wirangke karo Kurawa nganti ilang tabeting sewijining garwa Nalendra, nganti diirang-irang isin nganti tekaning pati Drupadi karo Mbak Yuku nggone ngrasake nganti kewetu ucape Werkudara. Ora lega rasane atiku yen besok jroning Bratayuda ora ngombe gedhi Dursasana sing angka pindho marambah makaping-kaping sumpahe Werkudara. Kabeh wis tak ucapake yen bareng kakangku ora kersa nglakoni Bratayuda, tegese kowe nyengsarake sedulurmu lanang, kowe nyengsarake aku. Mung dupeh perkara kowe ora mentala karo para Kurawa, yen pancen bareng kakangku ora mentala karo Kurawa. Kowe ora usah dadak tumandang karya. Aku karo jlamprong sing saguh ngentekke Kurawa 100 cacahe. Idep-idep nglaksanake dawuhing dewa ya kuwi ngisas angkara murka. Yayi, kula nuwun pamapunten. Menapa ingin dipunaturaken kadang paduka pun Werkudara menika kepara saestu? Inggih sepisan Bratayuda menika sanes perang ampyak awur-awur nanging perang ingkang mawi tatanan, tegesipun salebeting Bratayuda menika badhe katondo sapa ingkang nandur becik tukule bakal apik, nanging sinten ingkang tanduranipun awon ing mriku badhe awoh angkara murka ing stama gedhek satemah kedah dipun sirnakaken. Mula ingkang sak menika yayi, kula suwun kanthi sanget kula aturi ngemuti dhateng lalampahanipun para kadang sampun ngantos paduka menika gegeki dhateng pemanggih piyambak menika mangke mboten prayogi kedadosanipun. Werkudara Arjuna ingkang sekawit marambah makaping aturipun dhateng ngroko ing Darawati bilih piyambakipun adreng nglakoni Bratayuda jaya binangun, nanging sedaya mboten badhe kelampah menawi Yayi Prabu mboten maringi palilah dhateng kadang paduka nglampahi perang ageng Bratayuda menika yayi. Butuh Prabu, wonten dawuh Kanjeng Eyang, anane kabeh iki mau dumadi kuwi satemene wis kinudhat marang panguwasaning dat kang Murwengdat. Elinga, Bratayuda jaya binangun kuwi nadyan Pandhawa lan Kurawa durung lair, nanging dewa wis ngudratake. Mula ana tetembungan kridhaning atitanku mbedah kutaning pasti budi dayaning menungso tan bisa ngungkuli garis sing kang kawasa. Mula to coba eling-elingen, Pandhawa kudu mungso kadang-kadange dhewe kuwi ora kok perkara Pandhawa mentala karo dulure lanang ya kuwi para Sata Kurawa ora, nanging tetep ana ing atimu, tetep ana ing rasamu Pandhawa dadi utusaning adil, dadi utusaning para dewa ngisas angkara murka ya kuwi para Sata Kurawa, sebab angkara murkaning Duryudana lan sakurawane kuwi ora bakal ilang lamun ora bareng karo Kang Sinandangan. Dadi yen putu Prabu Puntadewa iki cukeng ora bakal gelem nglakoni Bratayuda mung perkara sira ora mentala marang patining sedulur kang mangkono padha karo putu Puntadewa kuwi padha karo orang leksanani marang dawuhing para dewa lan orang ngleksanakake apa ingkang dadi kodrating para Jawata. Putu Prabu, wong sing selak kelawan kodrate mau ateges selak karo uripe, wong sing selak karo uripe ateges uripe ora ketrima karo sing kuwasa. Wong yen ora ketrima uripe karo sing kuwasa kuwi lawanging kanugrahan ditutup arepa Putu Prabu kuwi tumindak becik ana ing alam padhang, nanging tanpa kanugrahan tanpa entuk apa-apa nggon putu tindak apik ana ing ngalam donya iki. Puntadewa, sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakin awang sesangka Nalendra Mekmarwa sing sang katriku mulung katriku mulung mangrembak ing wadya Kurdakura. Kurdakura rek kiri-kiri pronang kono magawe gelar Duh Kanjeng Eyang Semban kula, Kanjeng Eyang Pengayoman kula wonten ing Madya Pada Prapting Delahan Eyang Durgandana.
sepinten kalepatanipun ingkang wayah tadah wadono. Sasampunipun ingkang wayah midhanget sabdanipun Maduka Kanjeng Eyang Matsopati tumunten ginugah raosipun pun Punta Dewa. Ingkang sakmangke kula nampung dederek kersanipun kadang-kadang kula pun Werkudara Janaka miwah kembar menawi sami adreng anggenipun badhe nglampahi Bratayuda Jaya Binangun. Namung semanten kula tasih nyuwun gungan dhateng Paduka Kanjeng Eyang biye. Putu Prabu Punta Dewa kepiye? Nyuwun apa marang pun Eyang? Supados sakmangke dipun tanjihaken sepisan malih babakan negaring Astina kelawan Ngendra Prasta sak jajanipun. Sranane. Srananipun kedah angutus dhateng duta pamungkasing Pandhawa. Menawi duta ingkang pamungkas menika mangke gagar wigar mboten saged angluluhaken penggalipun Yukaka Prabu Duryudana. Kacetha bilih Bratayuda mboten badhe dipun sagedipun selaki. Pandhawa kedah nyabrang inggih menika banjir getih ingkang tuwuh saking dadanipun para Kurawa Kanjeng Eyang. Mengguno Putu Prabu inggih Kanjeng Eyang. Ila dalah jagat wo Bathara Kresna wonten dawuh Eyang. Wusana trontong-trontong sulaing pepadhang. Ewa dene Putu Prabu, kadangmu Punta Dewa isih nyuwun gungan. Nggih kula sampun mangertos. Namung sakmangke lajeng sinten ingkang kedah kapatah minangka dados duta pengawakaning para Pandhawa? Sowan dhateng negari Ngastina nanjaken dhateng Yayi Prabu Duryudana. Werkudara Majapati kakek kuwi. Mara uruna penemu sapa ingkang mantes? Ora ana liya mung kejaba Kresna kakangku. Semanten ugi ingkang rayipun pamadya mboten wonten sanes kejawi namung Kakang Prabu Ndarawati. Ingkang pantes minangka dados duta pengawakaning Pandhawa nanjihaken anjabel negari Ngastina lan Kendra Prasta sak jajanipun. Kresna, wonten dawuh. Piye Putu Prabu? Gandeng sampun dipun pitados kalian ngadang kula sedayanipun Werkudara Janaka miwah kembar. Sakmangke kula nampung sendika ndherek. Malah sakmangke dinten menika ugi yang sampun ngantos kedangon kula sowan wonten negaring Wirata. Kelilanana kula nyuwun pamit bidal dhateng negaring Ngastina. Usik aja kesusu Putu Prabu. Sira Putu Prabu Kresna nyuwun wadyabala supaya nderekake marang jengkarmu. Namung kula kan kadang kula dimasetyaki ingkang sakmangke badhe kula kanthi minangka kusir. Sumados enggal prapta wonten negaring Ngastina. Ora nganti wadyabala. Kula kinten boten perlu kula ngadhenaken sangganing para wadyabala. Yen nganti eneng apa-apa ingkang bakal tumanduk marang Putu Prabu Ndarawati. Eyang, kula sampun mangertos dhateng watak wantunipun para Kurawa. Mila kula kedah prayitna ingkang ngatos-atos. Namung panjurung pamuji pangestunipun Maduka Kanjeng Eyang kemawon ingkang kula suwun mugia ingkang wayah ing Ndarawati saged lebda ing karya. Putu Prabu Ndarawati. Ndak pepuji ngersani Hyang Mahanasa muga-muga nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna sak laku jantramu. Widodo nganti kowe bali ning negara Wirata, nok-non ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Yai Haji, kula nyuwun pamit. Koko Prabu, sepisan malih kula suwun kanthi sanget. Sampun ngantos Paduka Kanjeng Koko Prabu. Kepareng ngamletikaken geni memungsuanipun Kurawa lan Pandhawa. Menawi saged kedah dipun jumsarana aris. Koko Prabu pun Duryudana saged maringaken negari Ngastina lan Kendra Prasta kelawan para Pandhawa inggih mangke gampil. Werkudara aku njaluk pamit ya Di. Sing ati-ati Kresna kakangku. Perkara iki pasrahke sawutuhe marang Kresna kakangku. Arjuna pun kakang nyuwun pamit. Koko Prabu, sembah kula ingkang nderekaken Jengkar Paduka. Kowe titip apa? Inggih boten titip menapa-menapa. Iki awarne Ngastina lho. Inggih. Iki aku arep Ngastina mumpung ana kalodangan kowe weling apa? Kowe weling rembug apa? Apa titip layang apa piye? Mboten. Koko Prabu menika kok sajaipun Cubriya kalian kula. Lho, ora jeneng Cubriya. Lah wong aku iki wis ngerti karo lagak-lagianmu to. Kowe iki nyimpen mutiara ning Ngastina to. Dikira aku ora ngerti. Nggih, benjang mawon. Ora saiki mboten benjang kemawon. Wah, aja mbok tari. Janaka malah mbok tari sing werna-werna ndang mangkato, aja nganti kesuwen Setyaki wonten timbalan. Cawisna titian ingsun Yai Jaladara.
pun ngakang menuh dadi pengawakan ing para Pandhawa budhal marang negara Ngastina. Nanjihaken negara marang Yai Prabu Duryudana yen pancen Yai Prabu Duryudana iki mengko cukeng adreng ngukuhi Ngastina lan Kendra Prasna. Ora bakal bisa dibusek meneh, bakal lumadi perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun. Monggo kula ndherekaken. Eyang kula nyuwun pamit sing ati-ati, Putu Prabu Ndorowati. Wonten dawuh Kanjeng Eyang marem penggalian yang ing Wirata. Sawise Putu Prabu paring dawuh yen to sarujuk utusan kelawan Putu Prabu Ndorowati minangka dadi pengawakaning para Pandhawa. Ya kuwi njabel negara Ngastina lan Kendra Prasta sak jajane. Namung estunipun raos sing manah kula mboten mentala badhe nyumurupi dumados sing pinten-pinten kurban. Ingkang badhe dumawah wonten ing Bratayuda jer menika kadang piyambak tuwin para Pandhawa mboten badhe lair batos mentala dhateng para pepundhen sesepuh ingkang sakmangke badhe dados senopati ning para Kurawa. Puntadewa, wonten dawuh Kanjeng Eyang, perkara iki aja mbok batin sarta perkara iki aja nganti gumana musik ana ing penggaling Putu Prabu Ngamarta sebab yen tombok pitung-pitung pancen abot lumadining Bratayuda nang ngerti yo iki perang suci iki kisah sing angkara murka iki katondo jagat bakal babar donya anyar ingkang kabak kebak ing katentreman sawise para Kurawa tumpes tapis tanpa sisa mula perkara perang iki mengko Sira Putu Prabu yen perlu ora usah dadak melu maju ana ing pabaratan. Ndak kira putuku Werkudara lan Arjuna apa dene kabeh nalindra-nalindra ingkang wis padha manunggal kalan para Pandhawa, nalindra-nalindra suruhan ingkang saguh minangka dadi cagak tuwaing para Pandhawa. Inggih, Kanjeng Eyang. Menawi ngaten pangandika Maduka ingkang wayah namung sendika ndederek. Wis mbarep kakangku rasah melu-melu. Yen pancen mengko Kresna kakangku ora kelakon jabel negara Ngastina lan Kendra Prasta. Aku ingkang bakal saguh wisuh gedhihe dulur-dulurku Kurawa.
mergo apa sing dadi ngendikane iki Matsopati kakekku Duryudana lan sak kurawane kuwi ora bakal ilang angkara murkane yen to ora bareng karo Kang Sinandangan tegese yen to Kurawa lan Duryudana isih urip jagat iki bakal tumangkar wong-wong watak angkara murka ingkang bakal ngubar jagat saisine. Mula perkara perang pasrahno aku karo Janaka wirasa melu-melu. Kowe tenguk-tenguk wae. Nyawang. Iya Dimas Werkudara. Pun ngakang mung manut apa kang dadi karsaning sira yayi. Gamang ngono punta diwayuh. Ndak kanthi manjing jroning Datulaya. Sinambi Kembul Bujana angrantam kalawan lumakuning lelakon ingkang bakal lakon. Inggih Kanjeng Eyang, ingkang maya namung sendika ndherek Werkudara Matsopati kakekku piye? Tatanan para prajurit Senopati Nalindra Suruan lan kabeh punggawa Nayaka ingkang padha samapta ing gati sawiga ing diri. Ingkang kabeh wis padha melang-melang dadane. Ingkang wis padha claprang gumbalane darbe niat bantu kelawan para Pandhawa. Yo ngestoke dawuh. Semono uga Arjuna. Inggih, ngestu wada dawuh Paduka Kanjeng Eyang. Kaya wis ora ana dawuh maneh, rakamu bakal ndak kanthi manjing ing kedhatoning Wirata. Inggih, namung sendika ndherek. Budhalo kang padha sebo ingsun kundur kedhaton Arjuna apa dene Werkudara. Maksudarki hakiku ngestahake dawuh. Inggih, Eyang Durgan tulung ngestu wada dawuh Paduka Kanjeng Eyang Durgan duning Wirata. Purna gatine mananggilan. Sarta sukutur kedhaton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sanggaring perumban cethi manggung ketanggung Joko Paloloro ingkang samya ngambil upacaraning prabon kawis tinggal saking mandra tindaknya Sri Naranata lamun katinon saking mandrawa kaya gumebyar busananing Sri Naranata wau. Yeah.
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Iki sowan menyang endi, Mak? Iki sowan menyang Rumah Sakit Umum Sarjito. Oh, sapa sing arep opnam? Kose to. Aja ngawur iki ora kok perkara sowan mrene iki arep priksa iki ora ning didhawuhi dening para bapak-bapak. Minangka dadi punggawa ana Rumah Sakit Umum Sarjito. Iki milat sing kaping 38. Iya. Ulang tahun sing kaping 38 no. Alhamdulillah. Iya, panjenengane Bapak Direktur Dr. Sarjito kene panjenengane Bapak Dr. Dr. Darwito SH SPBONK dalam kurung K. Kabotan iki no. Iya. Wah, ayo pangkat kok dhuwane kanthi akeh banget kaya ngene iki. Dek mben nimbali karo awake dhewe taun kepungkur. Iya. Taun kepungkur lakoni Rama Tambak. Iya. Aku wis ngelingke karo panjenengane, ampun niku Pak Dokter. Mangke nek Rama Tambak niku Jawa. Wo. Sewengi udan bubut nok wis. Iya. Ora nganggo terang ya, Mak. Ora nganggo terang, aku medun mayang ki wis pesimis sesuk sengara dundang meneh. Iya. Ning nyatane panjenengane Mas Banu ya rawuh meneh. Lah iki panjenengane Bapak Dr. Darwito SH ya tak singkat bae. Heeh. Kemareng nimbali meneh no, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kejaba saka iki pasugatan dinggo milat ke-38 Rumah Sakit Umum Sarjito uga iki mengeti ulang taune panjenengane Bapak Dr. Darwito SH SPO sing wis ulang tahun tanggal 3 Februari. Oh, ngono ya, Mak. Iya, tanggal 3 Februari ngono. Ya. Panjenengane ulang tahun ngaturake panuwun uga kanggo panjenengane Dr. Rukmono SPOG. Kandungan Kebidanan Direktur Medis dan Keperawatan, uga Dr. Rini Sunaring Tias Sunaring Putri, Direktur Umum Operasional, Dr. Nusanti, Direktur SDM dan Pendidikan. Amir panjenengane Bapak Amir Ahamsah Direktur Keuangan ngaturaken panuwun kagem panjenengane. Iya. Sing wis kepareng nimbali karo awake dhewe meneh no. Iya. Ning ya iki ana kabar sing panjenengane Bapak Dr. Darwito SH SPBONK. Iya. Aku nganti radong iki. Ya ora apa-apa. Iki panjenengane akhir Februari sesuk wis lengser li dadi direktur ana ing Rumah Sakit Sarjito. Wah iya. Ya sak dhewe nderek ndedonga, muga-muga sing neruske iki ngerti nyang budaya wayang ya no. Iya. Dadi ben taun iki tetep wayangan. Iya. Ora kok awake dhewe sing didhawuhi teruske ora ganti dalang ya ora apa-apa. Sing penting kene iki wayangan no. Iya. Biyen dek wayangan pertama iki ya dikhawatirke ganggu para pasien mergo samping kuwi nganu jeneng iki unit gawat darurat. Iya. Mula salone mbiyen kon ngedhepke ngalor kabeh. Ning jebul kleru penemune para dokter-dokter iki kleru. Iya. Pasien iki malah rumangsa seneng. Sewengi ora ngrasake lara mergo krungu swara gamelan. Oh iya to. Jarene, "Wah, lah iki pancen bejaku nang kene iki mula terus nimbali meneh syukur bage setahun pindho ya, Nak." Iya. Men supaya pasiene ngindang sehat. Iya. Mergo sing diangkah ki pancen ya kene iki papan kanggo penyembuhan para dokter-dokter para akeh banget sing ahli mata, iya, ahli apa wae kabeh mlumpuk eneng kene ngaturake panuwun ing tanpa pepindhan penyane penyembuh Dr. Darwito SH sing wis akeh membuat perubahan ana ing Rumah Sakit Umum Sarjito kaya dek taun wingi diterapkan ya kuwi kanthi basa Jawa sing alus. Oh iya. Saiki wis digunakake terus jero ana ing ruangan kono wis diwenehi kedai jamu tradisional. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa upama ya, Nak. Ya, muga-muga kabeh iso diteruske. Kagem para besok ingkang padha paring anu sing iso padha ganti. Ya. Panjenengane Bapak Darwito ya, Mak. Iya. Kanca-kanca ayo. Iki mau Pak Darwito lan para staf kedokteran kabeh jare arep kepareng nyekar. Oh iya. Mau ngarep nembang kok judule ora dong. Iya. Lah kok ora dong? Duduke aku cakepane. Niki napa Mas Dalang? Oh niku lumbung desa karo
caping gunung. Lah iki sing arep kepare nyekar kur. Monggo Pak Darwito sinten sing kepare ngajeng didhawuhi minggah wonten panggung. Sepote apa? Sepote pelok, Mas. Anu happy birthday. Selamat ulamat ulang tahun kae kagem Pak Darwito. Monggo, yo dados. Monggo, Pak. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun Dokter Darwito. Ayo semangat tahun, selamat ulang pisan, Gas. Selamat ulang tahun bagi sejarah. Wah, pokoknya tenan. Iya. Piyai semene kok sarapane bokong kabeh. Bokong piye? Lah nek nyontek ira ya mesti ngon bokong ta. Iya. Oke, ira jamak-jamak. Monggo Bu, dipun jejer mboten napa-napa, dipun jejer mboten napa-napa. Nah, matur sembah nuwun. Iya. Nggih. Monggo sinten ing bareng-bareng pangandikan, Pak. Pak Darwito menapa? Nggih. Matur nuwun Kiseno artinya Sonogro ini adalah niki badhe nembang bareng-bareng bahwa niki pesta yaitu untuk ulang tahun. Nggih. Napa Bu Hendri? Lumbung Desa kersane. Lumbung Desa, nggih. Wis mesti bliru iki mbok yakin. Lumbung. Biasane ora tau nembang, ora ana wong dokter nyuntik kok mbukak kathok karo Lumbung Desa. Ah tenek kejeron. Iya. Ning mboten apa-apa menika kula remen, remen sangat. Ya, kersa ngapalke Lumbung Desa. Ya, ngono ya, Mak. Ya. Ayo, Cok. Kalau ibu-ibu waranggana dibantu nggih, dibantu. Ya, dibantu men padha cetha. Dibukani saka bonang utawa apa? Ya, mengko terus mlebu. Neng apa jenenge iki, neng